Mulane ki cara kula dadi ibu-ibu kangkang iku ora usah disyukuri pas lahir ngenteni alim mergo sing perlu ditafsir nak hulamin alim. Nak hulamin jahil perlu ditahzin apa? Perlu napa? Jadi diumumno ning masjid innalillah telah lahir anak bodoh. Telah lahir anak bodoh. Nah, wong ibu kita itu orang yang luar biasa. Anak elek muni ganteng, goblok ya boleh. Makanya orang terbaik tetap ibu. Nah, orang terbaik itu tetap ibu. Ini bener Kanjeng Nabi. Sinten tiyang paling kudu api ummuka. Sapa naik ummuka sampe ngono. Kok ummuka iku sing paling darani ke ganteng. Lahir masuk gantengnya goblok wis pintere. Soale top lah apa? Top ya. Qala fama khatbukum ayyuhal mursal. Lalu jenengan urusane apa? Fama mongko te apa khatbukum dadi urusan jenengan. Sya'nukum tegese tingkah panjenengan ayyuhal mursal. Kalau padha matur sapa malaikat inna ursilna ila qaumil mujrimin. Kita ini ditugasna ning kaum sing pendosa, kafirin tegese kafir kabeh. Kaum Lutin tegese kaum Lut. Dados dosa selain gede yaiku dosa zina, iku termasuk gede iku dosa nekani sejenis. Buktine Allah nyiksa kaum Nabi Lut iku nunjukno wong-wong sing kelainan seks sing nekani sejenis itu dosa gede. Buktine napa? Untuk adab sing ekstrim, napa untuk adab sing ekstrim. Buktine kaum mujrimin iku mau perkara nekani sejenis. Linur sila supaya nglepas ingsun alihi mengatasi kaum khijaratan ing watu utawa lemah watu khijaratan ing watu tapi mintine sangka materi lemah. Maknane cara dadi kunane kuno ya ana bata. Maksude iku lemah nek wis dibakar kan dadi atos kados watu. Kados era modern nggih bata napa? Bata nek dibakar kan nggih dadi koyo watu tenan padahal materine napa lemah ijine khijaratam minti. Matbukhen tegese den masak binari kelawan napa iku geni. Imam Suyuti ora tau ge bata. Nang istilahna kok matbuh napa? Ya ora matbuh wae ya diobong kok apa? Dadi dene iku ora roh pestine carane ge bata. Yakin ra roh. Mosok kok lemah dimasak ora lho apa? Diobong wae kok apa? Oh dimasak apa matbuh iku. Jadi mesti dene ra tau gawe apa? Betul. Yo. Lho nek iki bener kula, maksud sampeyan ning akhirat ketemu tetep paling ya bener kowe. Tanggaku ora ono sing gawe apa? Botol. Ya ora mungkin to, masak iku kan diudeg diapano jenenge masak. Saiki lemahe dimasak apa diobong? Diobong ngono Imam Suyuti oleh muni apa? Metbu. Ono-ono. Ya ora salah jeneng ora tau gawe apa. Malah mungkin kita seneng lah di ulama ra gawe foto terus ngarang ribet apa. Ya kan wong gawe foto ribet gaene ribet nek dadi ya ribet mayokno no. Mesti ngarange sak enake no. Keselak gawe apa? Foto. Wah aneh. Jenenge yo dadi ulama iku ketara nek ra duniane ketara. Foto jare apa matbuh binar. Napa? Nak ning MUN kan wis modern no. Modern. MUN niku wis modern. Lan nek cerita foto iku sirjin no. Sing diobong ora muni dimasak napa sing diobong piye hukume boto sing diobong ambek sirjin itu tleto hukume ngene oleh muni diobong dene ndekne seroh carane nggih boto roh kan tangga-tanggane segaya napa maksudnya kan padang pasir kan gak mungkin ana boto omahe kan Mesir kan pasir kan gak kena nggo napa boto nang istilahna umat buhin bener ayo masuk dimasak napa diobong, jadi kan namanya matbuhin engkang diobong, dimasak ya kacau, no? Binari kelan geni. Musawamatan terus dikai alamat. Mu'alamatan tegese ditandai alaiha ing atase hijarah. Utawa mu'alamatan tegese ingkang ditandai, napa mu'alamatan ingkang ditandai. Manane ditandai piye? Alaiha iku ing atase hijarah. Ismuman utai jenenge wong yurma kang bakal den balang sapa man biya kelan hijarah. Jadi pangeran iki banget modern nih kados teknologi modern. Objeknya kan wis dikunci nak cara senjata nuklir, napa senjata modern kan objeknya wis napa dikunci. Dan misalnya kayak Rusia misalnya ngebom Ukraina kan objek wis dikunci ning gone sistem rudale no. Objek wis dikunci ning sistem napa rudal. Jadi sekali dipencet ya sesuai objeknya wow karena apa mun terkunci no.
datane pun terkunci. Lah pangeran nggih riyen pun ngoten terus batu yang ke kaum Nabi sinten Lut niku per batu wis ana alamate. Kowe kudu ngenai iki, wonge alamate iki. Dadi watune yo fokus ora sak enake dhewe. Ngono ana kiai liwat pe tahlil kena yo repot. Repot watune ngawur sementing medun apa? Sementing apa? Oh yo kacau. Kangkang kowe Jumatan kantem yo repot no. Jadi mana kalau bolak-balik matur, oh sak pinter-pinter modern itu tetap pinter pangeran. Pangeran mulai riyen wis gawe dunya ku fokus. Jibril bagian iki, Israil bagian iki, Mungkar Nakir bagian. Lah saiki misale menteri ana job tertentu, sesuai tugas masing-masing, sesuai job tertentu itu tetap kalah modern mbek pangeran, paham? Mana ana wong alim kok gak modern ya berarti rapati ngalim no. Ini kan berarti pangeran modern. Jibril bagian wahyu, Israil bagian nyawa. Mikail bagian rezeki kan artinya job-job itu kan wonten spesialisasi tugas kan spesifik no? Nah, itu era modern nih menteri keuangan, menteri polhukam, menteri ini kan. Artinya kan modern sesuai job masing. Terus ketika ono objek ya ditulis musawwamatan apa? Jadi jelas objeknya sopo, datanya tulis. Ora asal ngantem ya. Ini modern. Mane wong nak alim itu mesti modern. Mesti modern itu ora kok masalah bid'ah mboten, tapi cara ngelola mesti napa modern. Kepangeran niku canggih. Musawwamatan mu'allamatan tegese ingkang ditandai. Kok waca mu'allamatan nggih angsal. Kemanane taklim marai ngerti ya padha ditandai ya tujuane ben marai ngerti. Wae bahasa Arab niku mesti maknane tunggal ya tak dudono ya. Alima iku ngerti, nggih napa? Engko alamun gendera napa? Karena gendera itu untuk mengertikan iki pasukan Indonesia, iki pasukan Arab Saudi. Lane gendera iku nggo maklumat napa? Tetep enggak lepas saka kata makna alima iku ngerti. Paham nggih? Jadi dhisik ana wong lomo nggih gendera dhuwur, ditulisi siap menerima tamu. Riyen zaman riyen kan tamu iku kelaparan tenan ora ana warung apa. Mulane sinten Burdah nak nyifati napa? Quran apa? Quran niku disifati kira dhaifin no? Kira dhaifin ana gendera sing memaklumatkan dekne siap nampa tamu. Apa memaklumatkan siap nampa tamu. Jadi pertama beliau napa? Menghormati napa? Menghormati napa? Quran nggih, menghormati Quran niku nak nyifati niku kaya alaman sing kanggo kira napa dhaifin. Jadi alaman itu gendera, nggih. Terus maklumat, pengumuman, apa? Terus azan, apa? Azan maknane al-i'lam, apa? Al-i'lam, kau mengertikan mlebune wektu. Alih kang iku ing atase napa hijarah, ismu man utai jenenge wong yurma kang bakal den palang sapa man biha kelawan hijarah. Inda rabbika sing hijarah mau ana ing sandinge pangeran sira dzurfun laha marek hijarah. Maksudnya data itu akurat mergo sing gawe Allah taala ora abal-abal tapi akurat mergo data itu resmi ka pangeran itu jenenge apa inda rabbik. Lah kanggo sapa lil musrifin penganteman watu mau lil musrifin kelawan digakno maring wong sing isra. Bi itianihim sebab oleh nekani al musrifin adzukura ing wong lanang ma'akufrim sertane kafire al-musrifin. Jadi dosane ku loro, siji dosa kafir, nomor loro di dosa kelainan sek yaiku nglakoni ambek sing sejenis. Fa akhrajna mongko ngetokno kita man ing wong kana kang ana sapa man fiya ing dalam qura kaum Lutin. Kampung-kampung Nabi Lut minal mukminin sangi boro-boro mukmin di ihlakil kafirin krana ngrusak wong kafir. Meskipun waktu itu ya wis teralamati, ditulis detail, piye-piye iku adab iku mengerikan apa adab iku mulane wong mukmin dikan keluar dulu, apa wong mukmin itu kan keluar dulu. Padahal andekan ndak dikeluarkan pun gak akan salah sasaran apa? Andekan ndak dikeluarkan pun kan gak salah sasaran. Mergo wis musawwamatan inda rabbi. Tapi kan tetap ngeri napa? Ngeri kan cara kowe liwat kan tetap ngeri. Mulane tetap wong mukmin itu dikeluarkan apa? Fa akhrajna mangkana fiha minal mu'minin. Nah, setitono tujuannya li ihlakil kafirin. Kan masyhur kan ceritanya kan bumi diangkat Jibril diwalik. Lah nek cek ning kono ya ngeri no.
Senajan kok selamat melok jerit-jerit kan. Aduh ora roh napa? Aduh ora roh. Fama wajadna mongko ora metu kita fiha ing dalam qura Lutin, qura kaum Lutin ghairu baitin ing liyane omah minal muslimin. Mulane yang semuanya muslim dievakuasi napa? Yang semuanya muslim dievakuasi. Wa hum mutawi al muslimun iku Lutun. Nabi Lut wa benatahu lan anak wedok lorone Lut. Terus Nabi Lut itu punya keluarga sing bojone iku masalah. Ngene iku bojone Lut kan termasuk napa? Masalah kan illa ajuzan fil ghafirin kan. Sing boten masalah iku anak wedok loro napa? Dadi Lut kalian wa benatahu napa? Wa benatahu. Wusifu dan sifati sapa Lut wa benatahu. Jadi nunjukno nak domir jika ikhtilat niku melok domir mudzakkar napa? Melok domir. Jadi misalnya jaa Zaidun wa Zainabu wa Hindun wa hum no. Jadi jaa Zaidun paham ya? Wa Hindun misalnya paham ya? Wa Zainabu wa hum no. Ora wa hunna tapi napa? Wa hum dimenangno sing lanang napa? Dimenangno sing napa? Buktine napa usifu napa? Padahal Lut wis tunggal napa? Sing loro kan wedok napa? Lutun wa bnatahu napa? Tapi udah mirip napa? Wusifu, boten wusifna napa? Nggih, andekan perempuan kan apa? Wusifna napa? Kados nggih kan usifat, usifata, usifna napa? Usifat, usifata, usifna kados fa'alat, fa'alata, fa'alna. Berarti kalau majhul kan fu'ilat, fu'ilata, fu'ilna. Usifu dan sifati sapa Lut wa ibnatahu bil iman iklan iman wal islam lan islam. Ehum tegese ute kabeh musaddiquna benerno kabeh fi qulubihim lan atine kabeh amiluna tur ngamal kabeh bi jawarihim kelan anggota-anggotane kabeh atau ati ing ngamal taat. Wa tarakna lan ninggal ingsun fiha ing dalam qura Lutin bada ilakil kafirin sause ngrusak wong kafir ingsun ninggal ayatan ing ayat. Alamat tegese alamat ala ilaki mengatasi rusake kaum kafirin. Misale iki sing terkenal niku. Tenggene Sodom, bekase Sodom wonten kolam besar sing kadar garame niku benten mbek laut sehingga wong boten saged tenggelam napa boten saged napa tenggelam. Ya mergo dan itu orang sepakat itu Bu. Diteliti kayak apa bumi teng Sodom tidak sama dengan bumi yang lain ke bumi walian ya. Bumi walian, terus sistem airnya juga tidak sama. Teng laut mati nih, no? Kangkang sing gendut itu nak renang ning kono ora ngarah kelem. Ora iso ngelangi lar, iso kelem aja. Mergo laut teng mriku benten mbek yang lain. Soale kersane Allah mergo wa tarakna fiha ayah. Jadi ben ana tanda nak sistem di situ itu tidak sama dengan yang lain. Ke bumine ya walian, soale kabeh ku beda. Jenenge wa tarakna fiha napa ayatan. Wa tarakna lan ninggal ingsun fiha ing dalem qura Lutin bata ilakil kafirin ingsun ninggal ayatan ing ayat. Alamat tegese alamat ala ihlakihim ing atase karusake kaum Lutin. Berarti ki idhofatul masdar lil maf'ul napa? Idhofatul masdar lil maf'ul. Dadi ala ihlakihim ing atase ngrusak ing kaum Lut apa? Ing mestine redaksine wala ihlakihi napa? Ala ihlakihi. Nah ala ihlaki berarti idhofatul masdar lil fa'il napa? Ala ihlakihi ta'ala lahum napa ala ihlakihi ta'ala lahum. Ya teng mriki niku idhofatul masdar lil maf'ul. Tapi umume lafaz ihlak ya mudhofe teng fa'il. Bi ihlakihi iyahum napa bi ihlakihi iyahum. Lah teng mriki niku idhofatul masdar lil maf'ul. Ayatan ing ayat alamatan ing alamat ala ihlakihim ing atase ngrusak apa kaum Lutin. Jadi apa? Idhofatul masdar lil maf'ul. Mergo fa inna qauma Lutin muhlakun apa? Fa inna qauma Lutin muhlakun. Cara redaksina ala ihlaki ya sama berarti ala ihlaki yang atase ngrusak ya Allah napa? Ala ihlaki yang atase ngrusak ya Allah berarti idhofatul masdar lil fa'il napa? Lil fa'il. Ingsul ninggal ayatan ing pira-pira ayat. Ya mau eling-eling masalah ghulaba ya. Dadi bahasa Arab iku pokoke wong lanang ku menang ya. Dadi jaa Zaidun misale wa Hindun wa Zainabu. Kole muni wa hum napa? Wa hum. Dadi tahlibuz zukur napa? Mulane Quran iku hudal lil muttaqin napa? Padahal iku ya yasmalul inas napa? Wa yasmalun nisa napa?
Misalnya Quran ya wa huda wa busyra lil mukminin, ya yasmalul mukminat. Ketika ana mukmin mukminat wis domire melok mukminin, paham ya? Jadi sajane ora perlu muni muslimin, muslimat, mukminin sajane. Timbang mari geger bolak-balik wedi mawon. Lagi pengajian muslimat terus kowe ndonga wa maghfiril mukminin tok. Wah, ra dikek mangan gimana? Daripada perkara mukminin, mukminat, muslimin, muslimat. Jane nak cara nahwu ora perlu no. Cara nahwu, tapi timbang perkara no. Lha nggih tengene Quran ya, Jal. Tengene Quran iku wong apik wis apa mukminin, muslimin. Tapi iku wis yasmalul mukminat. Maknane hadzal lafdhu yasmalul mukminat. Mergo ghalaba no. Al-Quran wa innahu la rahmatu wa huda wa lil mu'minin. Paham ya? Napa? Lil mu'minin. Ora oleh ke protes. Lah mukminat sepundi nasibe ya wis yasmalul mukminat. Muttaqin ya padha muttaqiyat. Ya ora usah ngono wae lil muttaqin apa? Ya jane kena ngaji sebenarnya kangkang kan payu pertama kan yang muslimat, pengajian muslimat tuh. Ya sebenarnya kita tahu dengan wa maghfir lil muslimin muslimat. Wal mukminin wal mukminat daripada perkara no. Kaya khaulah malah repot. Ngono kok sami Allah qaulal lati tujadiluka bi. Lah ana muslimat ning Quran ya mergo diprotes wae to. Mulane ana innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat itu asal usulnya diprotes. Nabi ditakoki, "Ya Rasul, ma balu wa lam Quran nisa." Aduh mata nang. Karena opo sih ning Quran gak tau bakas wong wedok. Aduh. Nabi wis piye wahyu ora oleh gawe-gawe. Aduh repot ya. Kondang malah aku darah di Kanjeng Nabi wong kondang tenan. Wah. Keranyemu repot tenan. Wis nanti kondang tenan. Wong lanang glendam-glendam kena hukum. Wong lanang ku gampang. Kon jihad gak tau-taune nyawa ya berangkat. Ya ora protes wis meneng ae wis. Wong lanang kan jar mergo mati ya tenang biasa melarat tenang ya mati. Kon jihad ya jihad. Gak komplain no. Nah iku ora dihar padha mek tolake komplain nganti gegere ngono. Nanti dadi surat mujadalah nanti sak surat. Kondang gak? Sak surat ya. Nerangno wedok sing bantah Kanjeng Nabi. Ijek menang no. Kanjeng Nabi ya wong apik. Ngalahin Nabi malah ngangkat derajate no. Ngalahin Nabi ngangkat apa? Derajate. Kula yakin hakul yakin pangeran nuruti ora perkara sayang haula. Saiki Nabi ini digolabrak-labrakan niku. Saiki turuti ae perkara. Berarti tahu kabeh Jibril tahu, Kanjeng Nabi tahu. Karek kangkang giliran itu. Mesti asyaddu min dalik no. Wis dongakno wae no asyaddu min dalik. Fiat afin kasirah no. Fiat afin lipatannya lebih dahsyat. Insyaallah dadi ya abad turab no. Nek iki ya abad keramik no. Ya kan gak ono turu temangsang ning masjid kan keramik malah asenan malah penak. Jadi ya abad karpet no. Nah, saiki enak lho, misal kita bojomu ora masjid saya gak penak. Masjid kota ku asenan babutan. Ning desa-desa paling enggak kipas anginan, keramikan, jeding ya cemepak ngene-ngene. Paham ya? Terus takmire kuwi ning kono ya ana kopi, ana mie. Kan takmir saiki kan kamare kan lengkap. Kulo delok kamare takmir ya lek tenan no. Ya ono, lho ono mie ono kopi lho takmir Gus. Aku tau disuguhi wah matene wong. Dadi kangkang ben diamuk bojo semoro kamar takmir turu awar mic paham ya. Kamar takmir kan ono mic, speaker, tongkate khotib, terus akeh lah perlengkapan-perlengkapan ning kono. Nah kowe oleh temangsang ning kono oleh. Nah Sidina Ali wah ki NU sembrono tenan. Mosok Sidina Ali diceritakno. Terus moro masjid turu ngisor bedug. Ya saiki sing ngarepno bedug lho. Ngono kan kesane kan zaman Nabi wis ana bedug. Berarti adat bedug ku min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ngono ki NU ora janjian sepakat. Terus turu ngisor bedug. Kene sing ahli hadis bingung beduge piye. Tapi nek gak ngono koyo ora afdol, cerita gak ditambahi turu. Bareng ahli damuk Fatimah moro masjid turu ngisor bedug. Kalau riyen yo ngandel. Ngandel tapi bareng tambah iso ngaji kok. Ning ngarep kene yo gak tau ono bedug. Kok nak sing desa muni tiro ngusar kentong sesuai kapasitas kiai ini.
Germuni masjid ya beduk ya maju wis apa. Ngarep iso ngisor kentong. Repot. Yang jelas itu ono kepastian, ra ono beduk zaman Nabi nganti saiki. Tapi nak diceritakno ono beduk ya monggo ngono kok ora oleh wong crita wae no. Nah nak ngono bantah. Zaman Nabi ra ono beduk. Ya kei to ngono kok repot. Pasangi to ngono kok repot. Napa? Pasangi to beduk ya kok. Perkara beduk ya jadi polemik. Beduk kentong. Lha iku pendian di kentong, isik kentong sing kok pring, isik ning gone kangkang. Ning musuh tesih. Tapi ora duduk ya. Isik duduk ya wis ngiling-ngilingan anak Jawa no. Kok dhisik udah di perdebatan. Kentong kok wong Nasrani kok tang-tang. Jare KNU jare Mbah Fakih Mas. Yo ora kentong elek. Napa? Wong Nasrani iku ora gerejane iku ora loncenge apik kan? Lara. Iku kan ya Mbah Hasyim Rais Akbar NU ora ngaramno kentong jare mirip wong Nasrani jare bapak yo ora mirip wong Nasrani ku apik iki ku elek lane kangkangku tak kei kentong elek go farik apa farik jare terus karo dene kentong ning Jawa ora identik wektu dienggo misa nah misa kan di klonteng-klonteng Langgo apa? Wong kebanjiran ya ditutuki kentong, kebakaran ya. Tenggene pos kampling lah kentong kan. Kebakaran ya kentong, kemalingan kentong, banjir. Jadi iku farik iku ora padha persis nek iku simbol Nasrani. Napa simbol Nasrani. Mane walhasil terus akhirnya Mbah Hasyim ya wis orang oleh kentong tapi wong NU iku khase di kentong duduk no. Wes sepanjang Hasyim yo ngregani wong wis beno kono nganti saiki. Tapi ben kowe ngerti nek ana kitab-kitab sing aranno kentong ku kliru mergo tasbih iku kliru. Kentong ning Jawa iku ora identik ambek Nasrani. Itu ning daerah tertentu sing kentong mung simbol napa? Nasrani. Kan dhisik Nabi kan mengalami debat niku kan. Cung aku kepengin duwe sesuatu sing dadi alamat dukhul waqtis shalah. Ana sing usul albuk ya Rasul, buk itu trompet. Ora kaya wong Yahudi jarene. Nah ngoten nakus kentong, ora kaya wong Nasrani. Ya nang ngoten api unggun Nabi, ora kaya wong Majusi. Sampai padha tene. Usul wis ditolak usul ya, jane kan meneng ae kan bener. Sono sahabat Melayu ning cerita-cerita ana sahabat Melayu ya Rasulullah saya mimpi diajari ini. Diajari adzan niku no. Akhirnya ya siku ae. Iku nunjukno berarti adzan iku ora usah kentong ngono lho. Iku sing dipegang Mbah Hasyim, sing dipegang napa? Tapi Kiai Jawa kunane ku nek kadung ana kentong, Wali Songo wis ana bedhug kentong macam-macam. Ternyata kentong Jawa iku kebakaran ya kentong, kemalingan ya kentong, wektu salat ya kentong, banjir ya kentong. Nah ngono justru iku malah haram mergo ora tasbih, ora sibeh, paham ya? Jadi barokah multifungsi itu buatan sibe, paham ya? Kayak celananan, di sini diharam nabi kayak kuno, kok kayak londo, no? Saya ini kayak wong roan, paham ya? Jadi justru itu barokah kayak kembaran, itu rapopo, no? Buatan apa? Buatan apa? Di barang itu kadang akeh kembaran nih. Kok sarungan kudune haram. Wong India sing nyembah kobra itu sarungan kabeh. Sampeyan delok TV. India apa sasane ayu? India itu apa sih? Persiapan. Sampeyan delok wong India itu sarungan to ora? Sarungan sing tukang golek kobra. Sarungan. Wong Bali. Sarungan. Tapi sarung kan gak simbol ibadah mereka. Kene kemulan ya sarungan, kan nyeben ya sarungan. Dhisik wong kalah upyuk iku ya sarungan, terus turu ning apa gerdu ya. Gak cilik kula wis eling anggere wong dolanan upyuk, nek ana ketoprak udah dolan upyuk udah sarungan kemulan. Justru digawa ngakeh ora simbol agama tertentu. Wong Bali sarungan, wong India sing apa perindapan. Taman delok wong India sing terus ini lho nyembah apa? Kobra. Delok yo sarungane yo ono wae sing
Kata lah, nah, Malaysia paling saya sarung simbol kehormatan. Angger wong dilantik dadi PM itu sarungan, kalian celananan, tapi celananan terus sampetan apa sarung. Sampetan sarung, itu wong putih Malaysia. Nah, yang Medan sami, sing mirip Malaysia Medan ya. Sing sarung celananan terus sarungan Medan sing asli, Medan ini palsu, sing ngaji-ngaji opo Jawa cekek. Lampung di Lampung Kebumen, Lampung di Banyuwangi, Lampung kok Banyuwangi. Cara artisnya berhijrah, no? Kan kelompok hijrah, no? Ya tadi justru rajilah jadi farik. Jadi sarang ora iso terus darani haram perkarane digo agama tertentu. Mergo mau fungsine iku kathah. Nggih, salat ya sarungan, kemulan ya sarungan, wong upyuk kalah ya sarungan. Delok sarung. Sampeyan aja delok ning Rembang, nek Rembang kan sarung simbol santri. Delok ning kota-kota sing ora kota santri. Malah nek ning kota iku lucu, sarung simbol pemalas. Kok wong-wong saleh ning kota, wong saleh lah. Nak rido kerja celananan, engko bengi sarungan jare enak gue istirahat. Dadi sarung ku simbol wong turu aja. Dan itu yang dilakukan Kangkang, alhamdulillah. Enak kan? Enak di katokan mbek sarungan cara gue turu. Pemenang musim sarungan kan? Sekepenak terus. Ya wes justru barokah iku ora simbol agama tertentu. Ya akhirnya halal malah. Kayak kentong, umpama kentong kok simbol nakusun nasara napa? Hanya simbol untuk misat yang Nasrani malah haram. Mergo tasbih no. Berhubung wau kebanjiran nggih kentong, kemalingan nggih kentong, kebakaran nggih kentong. Oh, nak ngono kentong mau dienggo maklumat napa? Masyhur kan tadi bahasa mengarang kitab jenenge Al-Jasus fi Tahrimin Naqus no. Al-Jasus fi Tahrimin Naqus to antahrimin naqus. Mbah Fakih gurune Mbah Zubair. Ini saya lucu iki kuno keseringan menawa keseringan banyak masalah ning omah. Mbah Fakih Mas Kumambang wakil Ki Hasyim, wakil Rais Akbar. Nantang den. Oleh nantang lagi judul ya lucu, Hazruus. Wah, Kang Hasyim ngono nek bikin geleng-geleng kepala. Wong ngono wae kok haram, napa ngono wae kok. Dadi Hazruus antahrimin naqus. Ngomong-ngomong masyhur. Dadi dekne ku krungu-krungu, dadi dekne mara paciran iki kok wong do ra dikentong. Kentonge udah dicoploki, takok ki Fakih. Lho, Cung, kok saiki ra dikentong? Niku, Mbah, diharamno Mbah Hasyim. Nah, dekne wong alim yo tenane nggih. Terus cara Jawa ngongkon santri, sik aja golekno naskah Mbah Hasyim sing aran kentong. Sesuk entuk naskah iku. Ya terus dibantai mau terus dene ngarang bantah. Wah, repot takok-takok tenan jebule digo bantah tadi. Critane sing ngekeki wis getondo lho kok dadi. Ya wong padha waline. Tahu jare adu karamat jarine cerita. Kena ora percaya aku keramat, terus kentong le kentong sik ben wong krungu nek ape salat. Sing wali sitae meneh. Aku tak adzan tanpa kentong. Ojo undang aku nak wong sak kampung ra krungu. Sedene adzan dhisik kan karo speaker gak ono. Wah, adzan sak kampung krungu kabeh. Padahal adzane biasa, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aku kampung ora kabeh salat mergo krungu adzan. Oh, ora usah kentong. Tapi kan dekne anak buahe ra iso. Jadi kuno lucu-lucu. Ya lucu-lucu. Kalau ada kitab loro-loro nih, kalau kenal putu nih, Hasyim kenal putu nih Fakih. Kadang ya udah ketemu, nang tukaran nang. Tapi sing ilmiah, mbak-mbak di situ tukarannya apa? Ilmiah. Malah rebutan ngurus NU, ora usah tukaran ilmiah wae napa. Yang paling lucu ya cerita Mbah Hasyim mbek Ki Mahfud. Dhisik alim-alim kiai kan termasuk Ki Mahfud. Adik Ki Mahfud ini Ki Dimyati Putih, termasuk Putih. Ki Dimyati napa? Yen termasuk pondok paling top ning era niku pondok Termas. Terus kados Mbah Hamid Pasuruan dia sing ngawasi geteng Termas. Mbah Sidik abe ibu lho yen ngawasi geteng Termas. Sak kamar yen kalian Mbah Sidik saking mriki niku Mbah Hamid, Mbah kula Ki Sidik. Dikata lah kawasan mriki yen kabeh ngawasi geteng Termas. Nah, tapi nggih pun alim keng kampung nggih pun saged ngaji. Yen ora usum pondok kosongan ini ora usum. Wis saiki pondok penak napa? Kosongan. Lah iso pertama ya bal-balan ora jurumiyah umpamane kok. Niku
krungu kabar Hasim badhe rawuh napa? Termasuk berduka gudi. Cerita kuno mbotenan borawi tapi cerita iku terkenal. Ora penting, Bu. Tenan ta ora bareng. Berduka gudi ta. Kentonge ya gedhe kan bedhek jejere kentong. Macam burian piye wis gedhek jek ana kentong masjid ya. Kono aturane nek bedhek tok iku urung mancing nek kentong ku mancing ya. Kula gek cilik cek eling nek stok-stok kentong ku ape komat, ape opo, ape khotbah. Barang Basim badhe rawuh. Cung ringkesi bedhek mbek kentong. Apa ana Basim rawuh ngamuk mergo cara ndekne haram. Sergani Basim barang mlebu pondok termasuk. Pertama didelok ya masjid. Maksud nang Basim mantuk-mantuk sak madzhab no. Ora ana kentong ora ana bedhek. Ana akhire ketemu Mbah Dim, semane Dimyati. Dimyati adike Mbah Mahfud no. Pas jagongan santri sing utun di santri lu. Mpun Mbah beres mun kula delikno kabeh. Mbah Hasim iku krungu. Walah Kang Dim kula tiwas seneng rumah kula niku jenengan sak madzhab. Jebule mok politik apa? Nggih kan sae kula niku ngregani jeneng. Yes matur nuwun